sampun kuduripun boten wonten alas tunggal punapa. Nggih. Untuk penyanyi Kiss Entertain ya, satu lagu kita hadirkan sing arep nyanyi iki koncone Hela ya, krone dari Hela Syuting. Ibu bilih mangke paripurna menika saking kanca-kanca all artisnya lilo ning penyanyine tak lilakne. Wis paripurna. Jenengan mangke kanca-kanca kantun setunggal lagu, tak bonus rong lagu Pak, rong lagu bonus nih, tapi penyanyine kalau pamit nih, awit jam 12 punan ngaten nggih, nggo bonus sing nyanyi konco-konco Sinoman iki, ngaten nggih, nyuwun pamunten kagum, konco-konco sedulur kawula langkung-langkung Pak Katemun nggih, ayo Ndo Ilvi, Ndo Ellen dikancani karo Hela, perwakilan dari kru dari Hela Syuting, nyuwun pamit ing mangke paripurna menika. Maksih wonten setunggal tetembangan ingkang badhe katuraken kalian konco-konco lilo. Iki lek lilo nggo penyanyi nih rono maksudnya iki. Paham? Saiki kusumane ngati. Ngono lho. Kusumane ngati. Monggo. Kusumane ngati dowong ayu kang tak anti-anti mung kamu bisa gawe kangeneng hatiku. Janji tak ugemi ora bakal lali mung kamu bisa gawe ing atiku. Kadung kaya ngene saiki piye karepe salah mirake manis pambukane kok pahit tiba murine pancen mangkelake bulu
Audio Chris Entertainment Sela Production Soy. Terima kasih perwakilan dari Hela video syuting dan juga dari Tole Pratama. Nyuwun pamunten Pak Katemun, wekdal sampun bawa dijenengaken donga dinonga mugi-mugi kajatipun kinabulan kasembatan dan juga tentunya diberikan kebersamaan ketemu lagi di lain kesempatan dengan keadaan sehat walafiat. Kula dongakne sedulur kawula sedaya pinaringan panjang umur dan diberikan rezeki yang berkah dan barokah. Amin. Mugi-mugi kalaksanan napa ingkang dipun cipta dipun ridhoi dening Allah SWT. Wekdal sampun boten ngijenaken nyuwun pamunten sedaya kekirangan kawula sak kanca Kis Entertainment Pacitan boten lepas saking salah lan kilap, tebih saking kasampunan jubleng pangartosa, tebih saking pawiyatan. Kandiasa Santi Jaya Wijayanti sekali merdeka tetep merdeka. Sekali membangun tetap membangun, sak bejo-bejane wong kang lali isih oleh bejo wong kang eling lantas bodho. Sura diraja nirat lebur dening Pastuti, duga-duga monggo sami digawa ngati-ati aja nganti lali. Tole Pratama matur suwun dan juga teman-teman ini Hela video syuting. Terima kasih yang masih bergabung. Ada pertemuan pastinya ada perpisahan. Ing wasono setunggal tetembangan, ayo Mas Lilo dinyanyi nih Mas ya. Lilo tenan aku karo panjenengan mergo wekdal sampun boten ijenaken. Satu tembang kita persembahkan sebagai tembang yang terakhir. Akhirnya billahi taufiq wal hidayah waridho wa inayah wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pamit, nyuwun pamit, nyuwun pamit. Do Ilvi, do Ferry, do Ayun, do Ellen sing arep nyanyi Mas ya, sampean tak lilakne rono. Ayo Mas, kene Mas, matur suwun, matur suwun, matur suwun. Ayo Mas, joget bareng, yuk bersama-sama. Satu tembang tak bonusi rong lagu. Monggo. Mas yang mau nyanyi lagi Ligo. Lagune panjenengan Lilo. Monggo. Ayo Mas, sini Mas. Sing arep nyanyi mau.